belang jantung. Belang kentung. Sugeng siang Ibu. Nggih Mas, sugeng siang. Enten napa nggih? Perkenalke kula Tugiman. Tukang gawi ati, aman lan nyaman. Kula niki sales sing muda, berbakat, handal, tur profesional. Nggih to? Piyuh. Ora blas ki? Matur nuwun Bu, pun muji kula. Ora Mas, aku ngomong ora kok. Loh Mas, ojo sembrono sampean. Lah apa kok nyamur temblek wedhus nang jero omahku? Karepe sampean ki ya piye? Bu, pun to percaya kula. Kula niki sales sing pun handal lan profesional. Kula niki pun beto alat sing super canggih. Sing iso ngeringanke penggaweane sampean resik-resik regetan ning omah, Bu. Wah, tenane. Pun to, Bu. Pokoknya nek nganti alat sing kula beto niki gagal ngresiki temblek wedhus sing tak sawurna mau. Wis to, gak usah kuwatir, tak jamin. Temblek wedhus mau bakal tak emploki situk-situk. Serius Mas? Sampean wani? Jelas Bu, kula niki kan profesional. Pengalaman wis bertahun-tahun sampai saiki kula dereng nate gagal demonstrasi. Ya wis Mas nek ngono, gak usah ngenteni suwe. Ayo langsung dipraktekno, dibuktekno ae. Loh, kok mboten nyala, Bu? Piye Mas, piye? Sampean pengen ngemplok temblek wedhuse gawe teh apa banyu putih? Lah apa lho, Bu? Loh, lah sampean gak ngerti ta nek saiki iku listrike mati? Ya Allah, listrik mati. Modar aku. Yo iku, aku lak wis ngomong mau. Saiki ayo mlebu pawon, tak gaweno teh hangat supaya lancar ngemploke.